Nopo? Punten nih mas, saderenge nedhi mas. Bantuan di mas, sumbangan mas, lockdown mas. Ini ki urung mangan mas, sedino. Waduh. Kok ya ono-ono ae lho. Awak iki entas mulai nyambut gawe. Biar bayaran sih urung mesti, kok wis dijaluki. Lah gak nyambut gawe ta ya opo sih? Lockdown mas. Aku mulai nyambut gawe iki lho lemek samene iki tok. Lah iki lek sampe tak kekno kalong 10.000 iki lah. Kali 90.000 kok durung bensinnya aku meneh gawe bondo kerja meneh opo? Durung kok di bagiane lek pas kepingin jajan apa kepingin rokok. Didik mas, saman kayak mas ya. Didik ae. Tak tungakno seger waras. Duh ngalah. Saking yo wah awak iki kok gak saken ngono ya wis gak kirane tak kei. Ya wis. Tapi susu ono ya. Gede temen mas duwe susu piro iki? Susu ono 90 wis gak apa-apa wis. Sing aku iki saken kok gak saken ngono ya. Ya opo. Wong aku wong gak isowan. Ya wis tak susuki. Waduh mas, sepurane gak ono mas. Balekno wis. Wong duwe ya akeh lho kok isone sing ngemis-ngemis. Warek tatahe niku.